cek cek lo sing bisa nerimo abote kuto nyiksa pating roko riko putusane kula rasa bongkari rasa angenan susah senang pahit manis bongkari cerita saikine kok kepengen ngadon istri kelas mung bisa menang berkesalah son wis kerombak sing bisa gawe riko senang tentu berkasih dalam ngapeti tapi son wong sadar diri ison mung pengen riko senang masih sing bisa nang sing kaya iki riko sing bisa nerimo abote guto nyiksa pating rasa riko putus nami rasa mungkari rasa angen mungkari angenan susah senang pahit manis